Hari ini bersama keluarga besar Uwener Budoyo. Hari ini sebelum sederetan para penari-penari kami, putra dan juga putri, dengan mengukur satu target yang lebih seru tentunya buat panjenengan sedaya warga masyarakat Tanjung Rejo, masyarakat Kebon Dalam yang hadir pada siang hari ini bersama keluarga besar Uwener Budoyo, satu buah tarian yaitu tari Jaranan Buto. Sakit cina dropin tu, kumolong cuma kahir. Hey.
Saking Bapak Mariono mula tirani kami kiwi diundang ojo nganti kami kunciwo patr goro patlaran tirani kiki kutung kami patlaran sing apik putoyo sing koyo langkini kutung dicucuk pur ojo nganti diwaku garo negara liyo mula koi kabeh kutung nyabot kami kang mikir.
Budoyo Sriwisaya kaya panggilan jinari kini bolo congan tiga wiku jiwa pomane dikegon di telur-telur sing soko cepet sak telur sing soko cepet wis kadung mumpulonan papan kini buko katakonan karo telur-telur dewe seni telur-telur dewe seni panwis podo kumpul mulo ngerti kita gelaran sing apik. Dulur seniman contoh nih mantune tunggak ya wis padha teko. Ayo pancetke.
ini di Pati Putih yang di Kota Titi Calami. Sing jagani luar budaya salah sing jenik pagelaran sing soko ringin aku pesanggaran kupu biari sing toyo panggil mas. Kan mau mesake tukang bonang ngenteni selepan. Panas. Hah? Arep es. Heeh, karo ngenteni es-es mau sak cara digowo mburi dadi ning arep entek. Heeh, nggih, ngenteni ora ya cek dicomne. Heeh. Oke. Siji loro telu papat lima cacai weh. Dinari iki wis komplit iki aku lek ngadeg jelas ora ketok tak lungguh dise sambat ora ayo cah uwer budaya dinari iki gawe rame cah ayo ayo yo. Oh,
Oh,
Thank you.
aja. Ya papa, ya papa. Thank you.
Arahnya mesum, arahnya mesum, arahnya mesum. Terus, rancang-rancang kalau nanti.